Iki prasetyo ning ati kadung tresno pring sliramu donga ayu ra eling dina lan wektu Kudu Pak Laras. Wah, iya. Iki prasetyane ati kadung tresno pring sliramu donga ayu ra eling dina lan wektu ayu tak anti-anti cobi tersemoyo wae aku tresno marang kowe teko ning atimu soyong gawe loro iku ra prayoga
Lan ugi kepareng ngendang baliatur bebili menika para kadang seni kuda panglartas kalebet ing pasinaon dene samangke bebili kata pinangge tupangsuh tuwing kalepatan anggen keluarga cas panglipur estu lumantar krutansa nyadong sewu-sewu kalepatan kawula nyadong lumut ing samudra pangaksami kang tanpa pepindhan nggih. Katur ingkang mangku budaya panjenenganipun para bapa mobilih samut-samut gati kasih kagakaken semonggo lumar batur tindak wonten ing sasana pargian pentas jadilan nuwun. Sigra-sigra nayaka angayai karaya pakarayaning praja kumraga jenggot tamca tali wanda manunggal setya. Sigra-sigra nayaka angayai karaya pakarayaning praja gumraga jenggot tamca tali wanda manunggal setya.
Laras. Kula badhe ambi witi beksa kawula Anglastari angleluri seni budaya Anglastari wawaris sing leluhur kita vokale cewek belum tambahin mas Kudu panglaras rombongan siap siaga kaos panglipur dumateng para sutresna kami rasa monggo sareng amirasani jadilan kita kudu panglaras yakti Yuk.
hanya sekedar saja sebagai pelengkap sempurnanya sandiwara berawal dari manisnya kasih sayang ku terlanjur terhanyut dan terdua. Ku cari dan selalu ku cari jalan terbaik agar tiada penyesalan dan air mata. Sepanjang kita masih terus begini takkan pernah ada damai bersenandung kemesraan antara kita berdua sesungguhnya keterpaksaan saja. Nuwun inggih paperangan lakon sampun katur dene Mbak Willy Purwoto sampun samawta gati nuli pawiatan kang ongkos pisan bebiripun beksa saking para putra kuda panglaras baripun lumarep katur jas panglipur wonten ngarsa panjasami sagawati lenggah kakung istri sugeng lenggah sugeng pinarak sugeng ebriksani dumugi wanci purnaning pagelaran ing sak mangke katur kadang-kadang perang krawit katur sumangga kanca. Wong wilahing namastu saring jagat Wong wilahing namastu saring jagat Sono muji kanugraning Gusti iya Gusti kang maha nasa ingkang tansah mabarokmat nikmat
tuwing katentreman kalasan kita panjenengan sami. Wilahi Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Denya sampun paripurna risang bapa. Nedya hamba semtu 200. Kairing dupa kanggo melun pratandha meminta kanugrahaning Gusti Hyang Maha Rasa. Lumantar kuku sing dupa kang kulune risang bapa meminta maring nugrahaning Gusti. Ya Gusti kang karya jagat, ya kang gawe pemesting kodrat, mugia kadang putra ngenyai wajib tansah mangke rahayu hayu samyo binanggi. Wilahi kocap risang bapa haning kemakang paniwalatan hangangruaken jonggo. Hamba semtu 400 kang sarwa kumelun mangambar-ambar gandannya ing telenging batos narata ateges hanyembah jib setan peri parayangan lan sak pinunggalane. Ananging yok dene telenging batin sama minta kunjuk maring Gusti kang maha suci, meminta kaslametan kawilujengan. Mugia kuda panglaratan sakalis kalis ing sambe kala. Kocap risang bapa kang mundi mustikaning petut yo kang aran petut Kyai Samandiman. Gembobat gemabit kadya putu ing buntut risang nagaraja kang tansah manganggung kaya ngukupi jagat. Risang dapa haning kemakang paningal wadat telaging batin tansah meminta sih kanugrahaning Gusti kang Maha Tunggal. Ya tanana sinembahan kang rinten kelawan dalu tansah den suwun hanamung kang den pinta asinugraning Gusti. Ya Gusti kang Maha Rasa, ya Gusti kang Maha Sampurna, Gusti kang Maha Tunggal, ya sang juragan alam, ya Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugia kadang seni kuda panglaras nggih ngai wajib tansah tinebena saking sedaya boyo tuwin rubeda kuda panglaras jaya rahayu kalis ing sambe kala. Jegrak tanya tugu sinukarata risang topoh ngadeg jegrek kaya to jalma kang wis ora tedas tapak oling pandhe
Kang Hamuni mustikaning pecut kang aran pecut Kyai Samandiman. Kasigaraken gunung kasabetake sigar hamrapat kasabetake segara asat risang topo kang amundi mustikaning pecut ya kang aran pecut Kyai Samandiman arane Mugya rahayu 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 kang sami pinanggih jejaring manungsa urip ana ing alam papadang yuk tinemu kabeh sinambiran wajib wajib ing manembah kelawan ngabdi marang bendoro ya bendalaning alam jagat raya kauripan kabeh Narana jalma kang sekti Narana jalma kang linangkung kejaba saking karsaning Gusti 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 kang maha kawarsa Kudu alas saranane wong nuwun betatopo segah kuling kalinga salajat mika yen wacana kudu sarwa manis muring gawe sengseming sasama yen kapiara soswarani bolero mbake yo balaku kudu panglaras ayo lum sira tak kemarangi sira budal ger ayo wah Samudra
suarane kengsong manungkung ampun wahadi kotoyo ati luhung Ramanoman sampun siyaga ing ati kudu panglaras aranipun monggo sambik amelakane Ayo yo. kudu Memang bentuknya deh. oi yo ayo budal ger ayo ayo ger ayo ya kudu panglaras ayo ger ayo lo ayo bagus ger Yuk, kudu panglaras. Ae, Yuk. Mas. Duh Gusti iwang sifat sampurna sonyadong sih kawelasan Gusti Mugya genya para putra hang genya
Panuntut ngilmu ning agami tansah minanggi sedayang ning kamurahan kagawilan sarta manggi kawilujengan samudayanipun Gusti satemai ngakhir binjang ingkang tuong ilmu ingkang barokah sarta manfaat sarta hamangfati kagem sedayanipun Gusti manfaat kagem sedaya keluargi lumeber ing sanak kadang mitra
Kadang rebah gambar Mar adik Nora sebelah Nora semplang memandang ke yang supaya gelem harap tak dukunke hore hose hora hose kata-kata gambare wayang api manyu ora bisa mabuk ayo kanca dos regep sembayang dinggo sangu nang alam kubur.
kuda lumping. Dari kuda lumping yang elok, dari kuda yang istimewa, dari jan kesenian kita jadilan kuda Panglaras. Dari jan kesenian kita jadilan kuda Panglaras. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita jadilah kuda Panglaras. Melihat kesenian kita jadilah kuda Panglaras. Kuda Panglaras Indonesia. Yoi. Lo. Oh ya. Yuk, yuk, yuk. Oh ah. As. Semonggo kanca-kanca gandrung-gandrung sak boleh. GGS Indonesia. GGS. Ayo bolong. Yo yo. Yo yo. Ciro lupa. Budhal ger, budhal ayo ger. Wis apa sini tanda karyo ngene garayo tak keparangake sira budhal. Sajut sajut hatiyo. Dak awe kabeh wadya balamu yangso. Tak keparangake ger sira ngene lumarat katur ngadhep marang ingsun. Bojo kang sekang maju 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 ana dawuh.
Bener gue. Kudu. Oh, Ya. Iya, lese. Ae. Ao. Ya. Jos. Bodora hardo slamet hak praptamu gerlum. Yo anak-anakku kudu panglaras lan kanca-kanca GGS sekolah. Gawe bongbong rasane ingsun ger. Sinuwun kula ingkang prapta nyadong dawuh sinuwun. Paman Arya kula ingkang prapta paman. Paman kula ingkang sowan paman. Paman kula ingkang sowan paman. Paman kula ingkang prapta paman. Koko Prabu pangabektos kula konjuk Koko Prabu.
Pangabekas kula kunjuk, pangabekas kula kunjuk. Sinuwun sebab pangabekas kula kunjuk, sinuwun. Sinuwun pangabekas kula kunjuk, sinuwun. Oi. Yuk ah, yuk. Walang ke anakku tak tompo pangabekti mungkir Nuralyo kaki marang amanon nolong Noninjih sinuwun Sun tampi sun pundi mugi waketno dadosno jijimat sinuwun Nuralyo penak nonggon mung adem kon mulunggu ngir Noninjih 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 Nonton. Ayo tangi ger aja kaya cah cilik ger. Ayo tangi ger lho, ayo tangi aja kaya bocah cilik diring gete wedi mati gere maju ger ayo. Ya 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 Yuk kudu pang laras batur gur
Ayo kene maju kene di bongkok gamanmu di ayo subur oleh mandala sumbar di wala kang ayo kene ayo nono aku kang kene kurang durasi ante ana bunuh yen kurang akal kono kulono mega ora bakal saksa aku gigreki ayo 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 bukan mapine kaya lo tapang tebak kanamu ojo takon dosa ayo ayo aku bos ya oh ayo Nun jembatan suwanipun para kadang bapak ingkang ongkos pisan. Nggih baris nggih. Nggih, Mas Jibril. Kados kok kula mlogo kita eret terjak pinarak rene. Oh, cerak kok. Oh, cerah. Cerak. Heeh. Heeh, nek aku ki ngendi wae cerak. Heeh ta? Alhamdulillah. Sik penting leng lakoni seneng, Mas. Nggih. Heeh, dadi ora krasa adoh. Ya awake dhewe ning kene. Heeh, awake dhewe ning kene. Aji nang kene nyadung barokah. Wah, panjenenganipun Rama Yai. Baraken para putra-putra santri. Nggih sami Kataman Mbak Rizka. Kataman. Oh nggih. Oh nggih, wah luar biasa. Aku lilih titam. Pondok Pesantren Nurul Huda. Nurul Huda, Nggih Nurul nggih. tahun ring Padukan Sigran Dukun Magelang Entriki. Luar biasa. Penontonnya ya akeh banget. Penontonnya akeh banget. Oke banget. Termasuk yang Alhamdulillah. nonton dari rumah juga banyak. Yang di rumah tidak terhitung. Ya? Tidak terhitung. Nggih. Nggih, garapipun napa Mas Robi? Lingsir Lingsir wengi. wengi, oh, nggih. Iki jam pira kok selingsir? Sakjane urung, Mas. Nek manten anyari apa ngertine ming lingsir o lingsir? Wis ora anyar, Mas. Eh? Wis ora anyar. Ora anyar. Wis ora anyar. Heeh, wis lawas. Lawas sithik. Lawas sithik. Heeh. Ora apa-apa Mas Robi. Nggih. Sapa sik nesu? Ayo monggo Mas Sendi? Judel. Ora wis nek nesu. Iki juragane dingklak-dingkluk iki kepiye iki? Kok kaya mau wat-wat. Nek ketunggon garwane ngono kuwi. Ngono kuwi cenan. Heeh. Mengganggu ayo. Nggih lingsir wengi Mas Gareng. Ojo to, nek kene wae Nggih. ngancani aku to ya. Heeh. Mas Ajek. Monggo kanca. Monggo ndara-ndara wiyaga. Garape lingsir wengi. Nggih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Gesek-gesek, Oh, gesek-gesek. oh,
Sambat terus sapa? Sambat karo Robi wae. Robi bae. Heeh. Sambat randedet Mas Robi. Solusine piye? Oke kancane. Pol-pole ya ganti melu sambat. Pol-pole ganti disambati malah. Urip ora kena sambat. Ora pareng. Sambat karo Gusti Allah wae. Pokoke nek mengeluh ki wong ki dosa sing wangel kok. Heeh. Iya. Rino wengi sing puji ojo lali Good job, Bang Laras. semakin di depan Komen apa-apa. aku lho hoi hoi yo ning sir wengi sepi kurung iso aku bring bumayang kang ridu ati aku diri sayang kangen nandang nandang londo kadung loro sambat karo sapa satunggaling lakon Lingsir Wengi. Lingsir Wengi sampun, Nggih, sampun kapur. Mas. Heeh. Menawi wonten request lelagon monggo Pak Bu. Banget. Heeh, boleh, boleh. Mawar biru. Mawar Oke. biru, Once. Ada lagi yang mau request? Monggo. Ngersakaken lelagon punapa? Nggih, Badhe lagi nyuwun Mawar Biru. utawi mundhut? Paget. Heeh, saged, Nggih, heeh. Pokoknya panglar si Upena. Kepenak, aku ya kepenak. Kepena. Nyuwun oleh, Mas. Nyuwun oleh. Nyuwun oleh. Mundut ya oleh. Mundut ya oleh. Heeh. Ora Mawar maksa biru, kok, Mas Mas. Robi, ya. Mawar biru, Heeh. Mas. Heeh. Nggih, monggo Mas Robi dipun garap. Sangang sasi muncul 10 dino. Bener. Apa, Mas? Ya, yen ae.
sakaton esemu ngawe-awe rasane atiku kene Kudo Pangkal Indonesia. Bekasan welingku aku titip kembang mawar biru Oke mas. baik Udah Banglaras Indonesia berang. asli loh ini 100% asli. Kowe gak tenan mas. Ho aha ho aha Sor ho aha aoi ho aha Tumpet sing mataku ora teko rasane ya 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 Indonesia katon esamu. ada ketek kita orang nyonto orang ira yen gene Kowe bobok wae. aku kudu melu dere api romo nani mulai nang desa Wakanya senemo melengku aku cinta mawar biru mawar biru Mawar biru sudah dikasih Mas. Dilongi Ibu. Mbak Rizka. Dilong-longi riyen Mas. 3, 2, 1 kondur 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 Pulang, pulang. oh, oh, yuk. Oh ya. Tak goleki Pak Rio. Bedhe saya tak kira absen. Sikit. Lese, lese. Oh ya. Ayo yo.
Gedruki leboke. Bapo, ber bapo, achalah, ini, boy,
Nuwun nggih sawanipun para kadang bapak ingkang omos pisan. Lumantar keluarga kuda panglar sampun katur.